Tejo Wijaya. Ah, oh, Tresnaku sangat tulus menganggap pramatine apa merga tresna kuwi wis ana liyane yen nganti janji ora bakal ninggake aku nanging nyatane kuwi mung janji apa ora eling yen kowe ngucap janji bakal urip bareng nganti tumekane pati aku bakal mundur aku wis disenengi nanging nyatane kuwi mung janji aku wis percaya marang Sri Rabu bagus jebulane kowe teko ninggal aku aja janji bakal sehidup semati yen pancen dalane tapasake marang Gusti muga kowe langgeng nganti tumekane pati aku bakal mundur merga wis disepeleke terima
Cinipun kita ngaturaken pasebatan dangdut minangka panglipur panjenengan sami warga masyarakat Irung-Binting sedayaripun kanthi rawuhipun artis-artis saking Raksa Tejo Wijaya. Ayo co, wis wayahe kita hadirkan artis cantiknya Indonesia bersama Raksa Tejo Wijaya. Audio bro. Oh, yeah.